Titin Sanjaya. Sugeng siang Mbak Yu. Iki yang nganggo dites barang kok ya Mas. Ya nganggo dites kuwi kudu. Nah, wong ya dites. Ya engko tak tes. Nggih ngaturaken wilujeng siang Kang Mas. Wilujeng siang iki Mbak Yu. Sowan wonten dalemipun Ibu kalian Bapak sinten menika? Panjenenganipun Ibu Sarjiem almarhum Bapak Rubio. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun maringi rezeki kawula sak rencang lumantar Rama Sinta nggih Mas Campursari. Nah iki komplit ya Mas. Komplit Sanggaria Sejarah Rama Sinta. Pokoke diborong persaudaraan tali persaudaraan. Mula ana ing wilayah awake dhewe iki ya kudu saling menjalin tali persaudaraan. Malah wingi ana Partai Demokrasi ya kuwi sing disuwun antarane siji lan sijine aja nganti padha bencerangan. Dijaluk sing rukun. Lelagon katur kunjuk Mbak Yu. Niki paringi pelok 6 mawon. Oh nggih, monggo. Jumlah kalian suasana ing siang menika. Nggih. Nggih, kagem pinanganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Nganggo ura-ura apa langsung? Iki penake piye Dik Rin? Nganggo ura-ura apa langsung? Durasi waktu enggak? Oh ya nganggo waktu. Nganggo. Aku kok ndelok awakmu iki beda, kok irunge ya dibolong saiki. Apa ben Suwera drapas? dibolongi tak goleki bolongane kok aku. Ning aja kerep dibolong ngono kuwi Mbak Yu. Tanggaku mbiyen irunge dibolong ngene iki dadi ambegane iki terlalu akeh le metu tandone wis entek sesuke terus dipundhut. Kuwi lak sing kondang kaya jenengan barang kuwi. Neme sepira? 6. Tak tunggu seliramu rawuh cok bingung gawe tangis kang kebak dadonga mung sliramu kang dak pilih doon nyok akhirat ya Allah ya Rabbi nyenyuwun ana ing ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa muga-muga total dicara ingkang kapurba pamengku gati purwa madya ngantos dumugi ning wasana ora ana alangan nirbaya punapa karo risangat mojo pinanganten kalih dadi keluarga sing ayem tentrem. Yo. Amin.
lelagon borong jenengan Mbak Yu sumangga. Borong. Heeh. Aja kleru lho. Ora arep kelu bolong ya urung wani. Nggih. Katampi satengane ranggan keton nganti pikun kocok dhumateng para tamu sing midhangetaken. Mbak Yu Salam Kang Mas. sasampunipun pedhek citra saking keluarga panjenenganipun Bapak Madwikarto. Nggih. Niki kalajengaken foto keluarga saking setunggal keluarga Bapak Wakimin. Kalajengaken keluarga Bapak Eko. Kalajengaken Bapak Arifin, keluarga Bapak Agus saking Sleman. Kalajengaken Ibu War saking Sleman. Ingkang angka 6 Ibu Sri Lestari menika nami-nami kang sampun kawula sebat keparenga pedhek citra utawi foto kalian Risang Atmojo pinanganten kekalih. Monggo. Nggih, sampun Kang Mas. Sampun Oh, kepareng nggih. kapendhet saking rinjang-rinjang kula Hasan Production. Ya. Dagostini
Nggih matur nuwun Mbak Yu, lelagon getun nganti pikun sampun katur kunjuk wonten acaripun sedaya para lenggah para rawuh wonten ing pargian prasaja wanci siang punika. Sanipun kanca-kanca